Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Sabtu Legi 28 Februari 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer migatosaken. Para adiyuswa, migatosaken punika bab ingkang aji. Migatosaken pangandikanipun liyan menapa malih sabdanipun Gusti. Migatosaken pranatan, migatosaken tata gesang. Awit lumantar kawigatosan badhe tumus kasetyan lan tata gesang ingkang ngati-ati. Malah kepara mangertosi menapa ingkang kedah dipun tindakaken. Mekaten ugi Gusti Yesus rawuh ing jagat, panjenenganipun tetep setya senadyan kalengganipun minangka putraning Allah. Ibrani sekawan ayat 11 ngendika, awit imam agung kita iku dudu imam agung kang ora bisa ngrasakake sakkaing kaapesan kita, nanging malah kang padha karo kita, panjenengane wis ngalami kagodha nanging ora damel dosa. Gusti Yesus nampik pikantuk pangalembana nanging malah miji margi sengsara dumugining seda sinalib. Margi salib ndadosaken raos sakit panggodha pacoben. Ing ngriki panjenenganipun tetep teguh lan setya dhateng kersanipun Sang Rama ingkang milujengaken manungsa. Panjenenganipun Imam Agung ingkang nyata, ingkang purun rawuh lan ngraosaken gesang minangka manungsa. Sedaya punika kelampahan awit panjenenganipun migatosaken kita minangka manungsa. Para adiyuswa, menawi Gusti Yesus purun ngraosaken lan migatosaken kawontenanipun manungsa, kados pundi kaliyan kita? Menapa kita ugi ngraosaken lan migatosaken liyan? Kita kabreg dinten punika migatosaken lan gadahi empati kaliyan sesami. Kadosta ingkang nembe nandhang sakit, ingkang nembe tumus kasedihan, kasungkawan, menapa malih ingkang nembe kagubel ing perkawis, kedah tetep kita migatosaken. Mila boten gampil migatosaken, kita saged migatosaken menawi purun tinarbuka lan peka kaliyan sesami. Kados dene tulodo saking Gusti Yesus ingkang karsa rawuh ing gesangipun manungsa. Monggo dinten-dinten Prapaskah punika ngemutaken timbalanipun Gusti, amri kita linangkung migatosaken sesami kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka mberek kawula, amri kawula tetep migatosaken liyan kanthi perkawis ingkang mekaten badhe wonten sesambetan sih, malah kepara kawula badhe saged nyarasaken liyan lumantar kawigatosan. Kawula pasrahaken para adiyuswa ing pundiya papan lan anak putu kawula monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah. Para adiyuswa dalasan anak putu kawula tansah rineksa lan ugi pikantuk berkah-berkah ingkang saking paduka. Mirunggan kawula pasrahaken Bapak Widi Atmoko ing Bekasi ingkang wedal samangke nembe nandhang gagal ginjal. Kawula pitados menawi paduka saged ginakaken menapa lan sinten kemawon amri Bapak Widi Atmoko
putranipun Bapak Timotius slamet hati ing Sidoarjo punika enggal nampi wetahing kesarasan saking paduka. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Rahyuni wilayah kalih ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit wonten ing griya sakit harapan. Monggo Gusti paduka ingkang melasi, paduka ingkang reksa, paduka ugi ingkang tansah paring kekiyatan malakepara bagas kesarasan ingkang wetah. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit lan ugi wonten ing pemulihan, kawula pasrahaken sedherek Eva, Bapak Santiko, Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno, Bapak Joko Umboro, Bapak Rudi Prastyo, Ibu Ediati Sarmo, Bapak Manggu, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi. Kawula pasrahaken Ibu Rahayu Setyawati ing Semarang, mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sukorejo, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Susni lan Ibu Iksan. Mekaten ugi kawula pasrahaken Lari Astana Kusala wayah buyutipun Ibu Sukarjo ing Jakarta. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto. Sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Ibu Suwarti, Bapak Darmo, Ibu Yemima Armuyanti. Sedherek Susi Artowati, Ibu Sunarti Suhartoyo, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang, Bapak Triyoso lan Larisiena putranipun Bapak Viko. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, sedherek Rini Subekti, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri, Bapak Rakino. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro. Kawula pasrahaken sedherek kawula Setiati ing GKJ Krapyak. Ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso lan Ibu Arung Puji ing GKJ Banyumanik. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Margono lan Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Risdiarto, Ibu Ristiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan,
Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo, kawula pasrahaken sedherek kawula ingkang kajeng gondang winangun Ibu Lasiem lan Eyang Sarwito ingkang kajeng ngalian. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.